sana, Mbak. Sampai rumah. Ya udah Mas. Oh iya, sampai ini aja, Mbak. Iya, iya. Kalau nggak sampai rumah, Mbak? Enggak, soalnya nanti ada yang jemput. Oh iya, makasih ya, Mbak. Ya, sama-sama. Iya, sama-sama, Mbak. Kowe ngerti, aku dadi tukang sesan dingin ning kono ki. Guru-guru kowe kabeh kowe do ngombe aja meneh motit, pejoh lonte patre motit. Ya wong kene diceluki mote tok. Pek dibayari ya. Dibayari kene ya lunga. Ngapusi. Ya aku nguyah pengen balik nah. Alah wis suwe ya. Aku yo bali sidane. Mending iku nek petok mote dikewampungi Kempungi, Kempungi. tenan, tak cekel tak belut gua ning kali. Nah petok motit. Ngapusi aku jo dadi tukang sesan ning kono saiki aku ning kono. Apa? Apa? Orang kecok. Bodine. Mending ngono jo. Lha kok Piye? tak Parani. Aku sih Ya ora. yo ora to piye. Mimpah to. Aku sing ora pertama kan. ya aku ora apa-apa wis. Iki Wis ora. Saiki apike mending gumimpah. Sapa sing entuk sing menang yuk oleh kenalan dhisik. Wis, Oke, ora wis. apa. Yo. Gumimpah. Paham. Jiro lu. Gumimpah alaihum gambreng. Cuk. Iki, Bro. Apes. Berarti aku ya, Bro. Barang Siap. senuk entuk terus. Kene Oke, santok oke, wis. Bro. Aman, nyaman we. Engko gendenan. Ya. Misut. Engko kayak sithik. Aku dicuwil. Aman we. Aku cuwil sana sithik. Oke, Bro, siap, Oh, Bro. demek nganu ngekek kene. Oke. Ayo, arani. Kok gak diangkat sih Mbak Meli, kemana ya dia? Berarti iki aku sik sing arep kuwi. Oh, nyata nih kene kalah kok ben Oke, piye Bro, siap, Bro. menang. Berangkat. Yo, Mas. Wis kene sik. Kene Bu. Asem. Kerajingan bocah. Wup. Jaga jarak aman, Pak Bro. kalah. Siap. Oke. Aku sik kan. Monggo. Oke, siap. Jaga jarak aman, Bro. Yo PO kono. Yo. Mbak, Ya, kok ning kene dhewe gudang gandung piye iki nenggone sapa kowe? iya aku lagi nyari rumah saudaraku Mas. Lah piye? Mau diterke apa ora? Gak usah. Nanti, Tenan iki. Enggak. Weh, ning kene bahaya lho. nanti dijemput kok. Wah. Nah ning kene kesuwen giringkus. Nah. Bahaya lho, Mbak. Di sini tuh akeh medi. Giringkus jam 3 pagi yuk. Wah, bahaya ning kene tenan asli. Tak naikin sebi mau. Gak usah, gak perlu, nanti dijemput kok. Penak. Bener. Gak mau. Tetek. Gak mau. Beh, empuk. Enggak. Ning kene daripada berakot medi yo mending tak bawakan sebi. Gak usah Kak, gak usah. Gak makasih. usah. Bagi aku ndi. Halo, Mbak. Cepet kesini. Ini ada orang-orang gak jelas. Cepet jemput ya, jangan lama-lama. Tak anterin mau. Enggak usah, ini udah diangkat kok. Sama aku enggak apa-apa. Enggak mau, enggak usah. Ora gelem. Cepet Mbak, cepet ya. Jemput Mas Motit ya. Oke, tak tunggu di sini. Ya. Yaudah, tunggu di situ. Tet. Adikku wedok jemputan nek jembatan ya. Oke, siap. Ya wes, lek mangkat.
Saya Mbak, aku tak jemput adik Mbak Meli. Ning ndi? Jemput endi? Jembatan. Yo, hati-hati. Oke. Siap. Orang ngendi, Mbak? Aku orang Jakarta tapi tinggalnya di Kebumen. Orang Jakarta. Oh, Kebumen. Berarti ora Bisa ngapa? iso ngomong kepiye-piye nyong ngono kuwi. Nggak bisa. Ala kepriwe ngono kae yo. Lah kok Kebumen. Ngaplak-ngaplak. Ala kata-kata kecelehmu dedet. Yo. Ora mudeng. Ora mudeng. So, nyong kencot. Kenalan oleh, Mbak. Enggak deh, enggak dulu deh. Soalnya Piye? aku mau pergi, buru-buru pergi dijemput saudaraku. Iki nek ora giterke bahaya. Kowe ning kene dhewe bahaya, Mbak. Enggak apa-apa, udah diangkat kok, udah mau kesini. Diangkat. Diangkat to. Ini akeh begal lho. Ono ki enek wong edan-edan nek ono. Apa? Wong edan. Jadi karo Enek tuyul bareng nek ono. eman gede karo. Tuyul. Ana apa? Ngendi? Aku kon jebut bae. Sopo sing aku? Mbak Neli. Kowe kendingi bareng ngapusi aku. Ngapusi aku to. Ngapusi apa? Lah perkara es wingi apa maksudmu? Ora bayari kabeh, ora bayari kabeh. Kowe ki rasa. Oh, kowe golek guru meneh. Patane. Wah, iki nduk diurus bocah iki. Diurus kudune diringkus. Ringkus. Ayo Mbak, tak jemput, Mbak. Ora. Bener menawa kata. Wes ora iso. Kowe meneng wae, Mbak. Wes. Meneng. Nah, sebelum ora iso. Wes kene yo, wes ora iso. Ora iso. Enak men. Bocah kocok doedan. Wah, dibanting digewak ning kene lho. Rasano syukur wis ben syukur rasano wis aja mbak rasano wis jage mulakno syukur wis ora iso ben ora iso wis ben jarke mbak wis jarke. Tolongin ya Mas ya. Mbak, tolongin, Mbak. Udah ya, makasih ya Mbak ya, aku ditolongin. Iya, sama-sama. Kamu nggak apa-apa kan Mas? Enggak apa-apa, aku dihajar diucapin. Syukur. Oh, Bocah cilik ngapusi wong. Iya, sedurene piye? Nak motet ngadek ke Mbak Meli tenan piye iki, Mo? Kene remuk wis sing diutang. Awake dhewe. Lah ya kowe guru kowe kok, Bro. Lah aku ning kono tak rewangi asas rampung kok ngono kok. Lah kowe kowe loro karo yo tok ngising lah, nguyuh lah. Kene iki rono ya celuki motet. Celuki wong kok motet tok. Ya dibayari, ngomongnya dibayari. Kene Awake klempe dhewe lunga. Kowe ki yo napa wingi ra gelem lunga mesti sisan. Yo ora iso, Bu. Wah, aku posisine ning kono, kene tetep yo ra penak. Lah sing ku nek Mbak Meli teko ora remuk ngene. Jeli utange ki kok. Wah, sing Mbak, wingi jek wingi akeh. ora, wingi ki soalé ki Mbak Meli sing ngomong. Masuk isa-isa berarti yo selunas utange. Ora Ngono iso. maksud. Tetep wingi jek ono kok. Isih ono. Jek ono utang jatuh. Duh, terus piye iki? Enak terus piye? Wabur wae ya. Mandek Mbak Meli. Ini kabur wis. Ya kabur lah, terus piye iki mau? Ya sing kok aneh. Golek liyane lah, Bi. Ya eman-eman oh, Bro. Eman-eman aja.
ki ben diucapke nek kalenan ngono karo wong godrong. Apa? Terus keslak ta? Parane. Dhewe. Wes, tenang. Lah tenan to, wonge teko tenan to. Cak tuyul iki kok. Lah wis iki. Ya yo. Aduh ya pengen to ngene ae. Mau ponak aku mbak apake, ponak aku mbak apake. Motif barang mbak apake kok gede. Ora onoan. Ki mau ki kok penolongi mbake aku ki. Diganggu Motet sing ganggu ki motet, ngrayu-ngrayu mbake, mesake mbake. Alah kempot. Tenan. ini ki selamat. Rene motif aku kok mbak apake kok. Ora. Terus Motet mau kiki Rene ganggu mbake kae mau. Lah aku yo mesake. Misah ki. lah wong tak kon jikuk motif iki kok. Tak Tak kon jikuk ponak aku kok. Ndak mbok apake kemau. Kene didendam. Didendam mbek mote tak uncalke kono. Ndine es lu ora dibayar. Kene diapusi Diapusi. dibayari. Mulan adalan ki nggo dhuwit. Kene diceluki. Motet kok ngene tetep yo Moro. Salah ae percaya mendek motif. Berarti motet mau nok konten itu. Iya, tak kon jikuk ponak aku kok. Ayo Dek, mulai. Yo wis sepurane yo, Mbak yo. Mbak, jenenge sapa, Mbak? Jenenge sapa? Kepo. Ayo men ora kenal-kenalke kok, Mbak. Sesuk sithik ngono lho. Mau tak parani nek bakulamu, Mbak. Nang ae. Dedekke iku, dedekke apa ki tukang esen ning kono ya? Alah, Wong kok tak karyawan ya. alah. Iku tak parani bareng-bareng. Mening tenan. Ringkus jam 3 pagi. Jan weh. Ayo. Mbak balik. Udah sampai. Oh, sini tempatmu tuh, Mbak. Iya, yuk turun. Ponahane Mbak Melis mending mau. Jian tenan. Bodine puaran aku. Ayo dong. Minum Rono. Es susu. Dah. Ya kentun. Kentang kentun. Kentang kentun. Wah, Be. Iki iki pesen es. Es. Mbak, itu Pesan, ayo. mereka tadi yang gangguin Es susu kental kentul. Ganggu. Wis Kasih konangan kena meneh iki. Arep pesen es susu kental Mbak, kentul. tutup. Emang ganggu adikku ah? Ora. Iya, mereka bertiga. Pengen selamat ke mau ki. Sangka tuyul Wah, salah paham meneh iki sekedar. Loh, motot kita kon jemput kok. Motet meneh sing masalah kita motet terus. Lu adikku nganti wis. Lu wis tekan. Mas Mas No iki gak galak. Ya, ora sik ngombe es iki. Aku pedolan. Gagal meneh. Wes, murah ketemu musuh. Coba kali wis kudu motet meneh.